Wong timbangan kok terus ngene ya ora enek. Timbangan yo kadang ngene, kadang ngene, kadang ngene sehingga sebenarnya timbangan kuwi seimbang. Ngono. Kadang yo ngene, kadang yo ngene, kadang ngene. Jadi seimbang. Kuwi timbangan. Urip yo ngono. Iki aku arep ngenteni berkat Tirona saka Mbak Ana. Kok tak terang le, Mbak Ana iki sapa? Iki mesti di telepon. Iki mau bar di telepon. Arep rene. Tak ngenteni kan. Tawange wis tak buka. Jadi wis OTW. Walah. Mana sih kaya ngono. Halo Lur, salam sehat seger waras bersama Mami Han. Berkat lagi, berkat lagi. Iki ketoke bulan suro meh habis ya. Ya kok tak tirani pisan kok piye? Pak awakmu tak tirani pisan kok piye, Pak? Wes kelewat ya edinone pisan. Ngono. Lah ya wis kelewat ya. Wis kelewat. Dimukbang ya, Pak. Ya dibukae opo isin. Iki nek sak mono iki ketoke kok ora berkat iki. Iki nganu Pak iki. Oh, iki ayam panggang. Heeh. Lah kok gosong ngono kuwi? Wah, iki kok dikerok sik kuwi. Ora Pak. Saking blek-blekane kudu, Pak. Heeh. Lah opo engko di anu? Oh, ini kini merloknya tenang lho, Pak. Ya, pitek selosok, pitek oleh jukuk yang alas. Kan juga gak ngerti. Mbak Ana, sopo sih urung diterang nih. Lur, Mbak Ana kuwi sing tau ditukoni sambel tahu karo anakku. Waktu anakku balik ngene cepu, golek kulineran sambel tahu. Yo ning gone Mbak Ana. Cendono kuwi. Cendono. Sebelah Pak Yang kuwi. Sebelah Pak Yang kuwi enek warung dodole sambel tahu. Yo kuwi Mbak Ana. Tapi omahe Mbak Ana ora ning kono. Omahe Mbak Ana iki ngerao. Nah. Kene iki seminggu mesti enek yo. Tuku sambel tahu mesti enek yo. Iya, mesti enek. Langganan, langganan sambel tahu. Tahu sambel. Tahu sambel. Lontong. Tahu. Tahunya. Oh, wis ngerti to. Wis. Wis. Seluruh isi bumi wis krungu ya. Nek kene iki ketoke setiap hari harus ada tahu. Sajene tahu. Terus iki. Iki apa? Iki. Kentang ngono kok sambil goreng kentang. Sambil goreng kentang. Iki carane di plastiki kabeh ngono lho ya. Iki nek di plastik kabeh malah enak, Pak. Berkat plastik iki berarti. Entuk raken, Pak. Oh, ngono ya. Luweh teko 2 porsi. Iki iku. Urap. Iki urap. Engko tak nikmati to, Pak. Oh, kita nikmati bersama. Iki yo nenek semur tahu. Ya, semur tahu ya. Wah, seblok lho. Iki senengane anu. Senengane yo. Senengane Mami kan. Terus iki oseng-oseng kacang iki. Sik, delok lebih dekat. Kok tak buka ae oseng-oseng kacang. Buncis kuwi, pan kacang. Buncis. Piye lo malah ngerti aku lo? Oh iya, iki Pak. Nasi. Lagi nasi esak. Esak wakul. Es. Waduh, iki tinggal pangan pirang tahun iki. Nasi esak wakul. Iyo. Nah, es lagi. Gulek nadah di mukbang langsung yo. Ya. Mukbang langsung. Emang rada gosong. Iya. Es ora apa-apa. Yang buat dikerik apa-apa Pak kena suwi ini karo sinai. Terima kasih Mbak Ana.
Mugi-mugi Mbak Ana sekeluarga sehat. Seger waras. Seger waras. Jangan lupa bahagia. Dilancarkan rezekinya. Sangkep dodol nih. Tironani kan ucapan syukur. Ucapan syukur pas bulan suruh. Iya. Apa ya dulur-dulur sing takok sajane tironani iki koyo ulang tahun tapi nganggo pasaran yo. Ulang tahun ning nganggo weton Jawa. Dadi tironan kuwi yo cuman diperingati pas bulan suro, pas wetone Jawa. Masakon nganggo Selasa Pahing, Selasa Pon, Selasa Legi ngono. Rebo Wage ngono misalnya ya pas Rebo Wage pas dina ulan suro. Dadi pas ora ulan yo enek sih sing pas ora ulan suro dekne gawe wetonan yo enek tapi jarang. Kacang ya. Ora ragu-ragu. Iki kok nek tak dilihat kabeh anu iki tok e. Sak meja pet iki. Padahal kita kalau makan cukup satu menu ya. Heeh. Iki sak meja pet iki. Menu. Iki anu. Wis bar makan ya aku yoan. Wis aturan nambah. Bisa engko ngekeki bakso ini ya, Pak. Wis terima kasih. Iki semore. Tapi iki enak terine lho. Dadi enak gurihe. Enak, yo enak gurih, enak khas lah rasane tapi iki kan khas. Mbak Ana iki termasuk pinter masak. Nek gawe jangan abang bareng wae enak. Ora kalah. Karo jangan-jangan abang sing kulineran ora kalah. Ngene iki yo ora iso dipangan kabeh. Maksudnya ora kok ora iso dipangan. Maksudnya sudah dipasak nang orang dipangan kabeh sak barengan saiki no ora karena ya yo kene cuma wong loro tok aja ngetok. Yo wis lah bersyukur ae sik enek wong sing ngerti ngono. Bersyukur ae enek wong sing isih eling omah kene. Balik mana? Nggak setuduran belum nyeneki. Ya pancen ngene lho. Paling enak ki emang dikeki. Satupu. Paling enak bener. Ning aja lali. Supaya iso dikeki berarti kudu ngekeki. Ngono. Supaya iso dikeki kudu ngekeki. Jadi kabeh iki urip ki mesti timbal balik. Ora enak urip kok. Pomo timbangan kok terus ngene ya ora enak. Timbangan yo kadang ngene, kadang ngene, kadang ngene sehingga sebenarnya timbangan kuwi
seimbang. Kadang yo ngene, kadang yo ngene, kadang ngene. Jadi seimbang. Kuwi timbangan. Urip yo ngono. Karo kanca-kanca kabeh, karo dulur-dulur kabeh yo ngono. Yo kadang ngene, yo kadang ngene, ngono. Jadi kadang yo nompor, kadang yo memberi. Memberi nek kaya kuwi yo tidak harus di tempat yang sama. Misalnya aku terus kayak Imam Mia, aku kurang tentu aku bisa song kayak ikirnya, aku bisa kayak Iwang Mio, kayak ini lagi. Jadi cucuk untuk kiriman ke Mbak Ana. Kiriman donawan Mbak Ana, harus masak sakit ya. Kabeh, meneh, balik meneh, yo, urip koncoan, urip karo apa serawungan menunggu seduluran yo kabeh mesti enek sing jenenge totok romo kabeh enek sing jenenge etika pergaulan dadi ora iso terus menang-menangan yo gak iso terus menengae ngene terus yo gak iso dadi kabeh tetep enek tata carane lho ngono kasarane nune tata carane. Yo cara ngono gelem dikeki yo kudu gelem keki. Mau diberi yo harus mau memberi. Kuwi tata kramane. Pokoke pertama yo Gusti Allah sing bener. Yo. Bali meh yo ora ngarep. Tapi ojo sampai salah. Nah, nek ngeki ojo arep balik. Kuwi penting kuwi. Ngekeki yo tulus, ngekeki yo ikhlas, ojo arep balik. Ngono. Dadi ora kok kaya mancing iwak ngono kae aku keki umpan cilik ben entuk iwak gedhe ora iso ngono. Beda iki. Ora kaya mancing. Ora kaya mancing iwak. Ngono nek kaya mancing iwak jenenge ora tulus. Panggang ini, aku sih gosong-gosong di kupas kulitnya ya. Mending kayak kulitnya tak sih gosong ini dibuang. Yang ini gosong kuwi nanda nodek dia mateng. Tapi gosong sih ireng kuwi kini dipangan, ya rapi. Untuk kesehatan ya rapi, karbonnya kuwi ya rapi. Arengnya kuwi ya rapi. Arengnya kuwi, nek kini sering mangan ngono-ngono kuwi bisa dadek no penyakit. Ini gini amat. Jadi ya wis anu lah pokoke ya wis kudu iso njogo dhewe lah. Iki pas kebenaran uripe ning cepu. Dadi ora ngubancaan barang ngono kuwi ora. Nek zaman dhisik iki urip ning gone desa kono cedhak lek damis kono bendino bancaan wayange anggar bar magrib bancaan bendino bancaan anggar bar magrib bancaan selama maksudnya sampai wulan surone entek mesti bancaan padha karo nek pas wulan poso yo bendino bancaan berbar maghrib bacaan kadang malah iso ping pindho. Aku pernah ping pindho dobel-dobel. Soale iki kan diterno. Gue ngirim donga, ngirim doa untuk leluhur nek pas wulan kosong kae. Nek pas ngene iki jenenge tironan. Dadi tironan iki ulang tahun ning wulan Suro. Tapi hitungane ora tanggal, tapi hitungane weton Jawa. Weton Jawa kuwi dinoe kan enek pitu. Minggu Senin Selasa Rabu Kamis Jumat Sabtu. Dino pasarane enek 5. Pon wage kliwon paing kae. Apa ya? Pon wage kliwon paing apa sta ini? Pon ngene. Pasarane enek 5. Pon wage kliwon paing legi.
ngono limo. Jadi selama sebulan ya karek sing duwi tironan dina misalno oh Senin lagi ya berarti pas Senin lagi bacaan. Sebenarnya aku sih tekon-tekon kuwi nggo ngucap syukur selama satu tahun iki wis diberkahi Gusti Allah sehat seger waras, wis diberkahi rezeki lancar, wis entuk apa entuk iki lho apa perlindungane Gusti Allah, mengucap syukur terus ngarep-ngarep enek ngarep-ngarep karo Gusti Allah, muga-muga setahun ke depan kuwi, setahun ngarep kuwi ya tetep lancar rezekine, ya tetep sehat seger waras, ya tetep apa entuk perlindungane teko Gusti Allah. Dadi sebenarnya tironan iki ya apik ngono, filosofinya apik. Filosofinya wong mengucap syukur iki berarti wong kuwi andhap asor. Ngakoni nek kabeh iki teko berkahe Gusti Allah. Ngono. Terus ngarep-ngarep berkahe Gusti iki ya apik. Soale ngakoni nek Gusti iki maha kuwasa. Kuwasa ngatur uripe awake dhewe kabeh. Jadi tironan iki sebenarnya filosofi ini oke tenan. Jadi para leluhur kuwi dhisik wis garis nongkei warisan tironan ngene iki ya kudune sing cah nom-nom generasi-generasi berikutnya ya kudune aja di pedot. Aja di pedot, aja di punahno, tetep kudu diuri-uri. Karena tujuannya apik. Dilestarikno. Ya dilestarikno. Dilestarikno tapi iki dengan hati lho. Ora entuk kok lestarikno koyo sekedar nggo peringatan ritual to ora. Tapi kudu bener-bener dengan hati. Hati karo ati sing apa lembah mana anda paksor terus ngarep-ngarep berkahe Gusti Allah. Nek iso ngono tenan kabeh wong iso praktekno cara urip sing diwarisi leluhur kuwi. Waduh. Demare pahlawan jinawi iki bener-bener kemari pahlaw jinawi kerto tentrem kerto raharjo kayak nek filosofi ini apa piwulangi lalu berkain kui iso kelaksanaan tenang jadi mangan kok malah cerita bakal tironan tapi juga bisa rapopo pengen ini iso podo ngerti kape ya semapian kita mesti tangan apa mana gak apa mana kape gak ada jali ya wis ngono ya lur iki kok ditutup sik eh wis pokoke iki sak meja iki pas kudune kene wong papat apa wong lima iki sik ngatasi iki wong iso wong enem iso ngatasi iki panganan ndono ning ndono wis padha saling donga dina ape lur wantun selamat wae salam katentreman Gusti tansah paring berkah amin. Aku bakal nganek ngerti. Ngapunten Mbak Ana. Mboten napa-napa.